Iwak kandil iki bro. Iwak. Mantap. Mbahne oleh tokek iki, oleh betutu. Wis tak siap iki betutune mbahne iki. Berapa kali neklin? Oke, Mbah. Wis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Mancing maneh iki, bro. Wis kondisine wis menggoda iki, bro. Banyune mening. Megung. Iwake ra ngerti mangan borane. Soale kadang mangan, kadang ora ya, bro. Makane aku suwi ra mancing. Iki umpane kaya biasane ya, bro, pelet karo cacing. Pelete ya nggerus dhewe ning omah, terus tak kei tambahan serbuk udang iki, bro. Tuku ning Shopee serbuke udang. Ki lanjut, bro, tak pasang umpane, bro. Bismillahirrahmanirrahim sik. Iki tekone ya wis luhur, bro. Iki pas teko wis delala ya wis mendung, bro. Wis langsung digaske ya, bro. Ready. Lempar langsung umpane, bro. Iki wis grimis, bro. Kayak teko ae langsung wis grimis. Ini sing mancing oke iki jane, bro, do mangkat walaupun udan ini. Angine iki, bro, angine wis teko meneh, bro. Iki strike iki, bro. Skat mantap iki. Wis kayak teko iki nguncalke langsung kena iki, bro. Mantap. Iwak opo iki? Wader iki, bro. Mantap. Larise iki, bro. Kena wis langsung pasang umpane maneh, bro. Cacinge wis terpasang langsung pelete sing dipasang, bro. Dibuler-buler, bulet-bulet. Wis sampai melekat ngene iki duncal iki meneh. Angin iki membawa hujan iki, bro. Wah, kampret. Ge wis teko udan iki, teman. Wis lempar maneh, bro. Udane lho krosok-krosok ngene iki langsung terang. Udan lewat iki, bro. Yes, terang to, teman. Mantap kok. Strike. Mantap. Kena maneh. Apa iki sampah jebul, bro. Plastik, bro, kampret tenan iki. Oleh kresek, bro, iki. Plastik iki. Wis pasang umpane maneh, bro. Lek digaske maneh. Ki pelet karo cacing ya, bro. Posisine ngene iki. Oke. Lempar maneh, bro. Iki mancingin losor ya, bro, ning dasar. Oke, mantap. Oke, bro, ana respon, bro. Wih, munggah meneh. Rasido, oke. Tunggu meneh iki, bro. 1, 2, 3. Strike, mantap. Kena meneh. Wader, bro. Ya wis lumayan, bro. Walaupun wader menghibur ya, bro. Sing penting ki aja gabluk. Cilu. Wah. Wis terang sinare matahari wis teko meneh. Wis diresiki karo Mbah Kabul iki ngarepe. Wah, jan payah iki, bro.
Kudu pindah ngene iki wisan bolo. Wah, piye iki mbahne iki wah. Gek mangan-mangane malah diresiki ngarepe ngene iki. Wis lah ngombe sik ah, lek pindah iki bolo ya. Hah? Oh. Terang ya wingi. Ya wis ya bolo. Tak pindah sik bolo. Sik tak karo golek anu lokasine bolo. Sing sekirane aman. Nah, ning kene iki yo bolo, apik ra iki bolo. Ning banyune ireng isan bolo lebar udane bolo. Ngisore wis langsung pasang umpane ya bolo. Lempar maneh bolo. Ning spot kene iki. Sama ngerti wae ya tetep mangan. Ukir pelete ngene iki mantap teko gede-gede sik. Wae men teko dhisik. Oke, bolo. Ready dimakan ikan. Banyune wis tenang iki. Wis bar udan. Dilek niku, Pak. Ki mbahne malah wis oleh bolo. Oleh betutu bolo. Cetake wangane bolo. Kaene kangelan iki ngerek masak, ngerek ngelbokke ning bronjong iki. Endi tak bukake? Iki bolo. Oleh betutu. Mantap. Berapa kali naik land ya, Gres gede. Matur nuwun. Wis terang ke sing rek merawu wis do mangkat bolo. Dimakan bolo. 1 2 3 strek. Mantap. Mantap bolo iki. Iki beda dari wader iki bolo ketoke. Apa iki bolo? Mantap leh nila bolo. Poin. Sik tak geser ini bolo. Soalnya jorane wis nanggok atape bolo. Oke, nanggok atap tadi kudu geser ini men iso diangkat bolo. Ranggo seser juga. Wis kena. Siap. Kena bolo. Mantap. Langsung kita lihat dulu ya bolo ikan iki. Wis tak gojeki senare iki. Kail 2 kail dipangan kabeh kok bolo iki. No, aman toh. Mantap juga, lumayan. Ono sing mentol juga. Rambing wader wae bolo. Poin. Kita evakuasi, amankan bolo iki kaile tak uculane. Lanjut maneh, pasang umpane maneh bolo. Sopo ngerti nilane sing kaya mau, sak ukuran padha terus. Mangan terus. Oke, bolo ready. Lempar umpan maneh bolo. Ciruk lu. Mantap. Ning arep kono ki perpesane isih akeh lho bolo. Ning mbok mangani pil mau angel ming perpes terus. Mantap diman. Celing pelampungnya hilang, strike kena bolo. Mantap. Apa iki? Apa iki? Wader bolo. Wader iki bolo. Oh, wader putihan. Wis dilumpukin dhisik. Cacing pelet kali cacing. Redikan lagi bolo, umpane bolo. Pakai pelet
karo cacing maneh ya bolo iki. Dibulur-bulur ning iki cilik wae bolo soalnya iwake wis ngumpul ning ngarep bolo. Wis perpes-perpes terus. Ning sing gedhi kok ya urung mangan maneh iki bolo. Wis lempar maneh bolo. Iki wis sore lho bolo. Wis jam piro iki 5-an iki bolo iki. Kayak sing nggo prau wis do balik mulih. Saatnya kita mulih juga sebenarnya bolo. Ning sik men oleh meneh pisan meneh bolo. Tak karo udutane bolo wah men anget. Strek mantap kena maneh. Wader, nila bolo. Nila cilik bolo. Wis iki tetep tak kumpulke sik ya bolo, soalnya mengko ya tetep tak culke maneh iwake bolo. Ora arek tak go bali, arek tak nehke uang ya. Wonge wis do bali ya mene bolo. Wis tak lebokke kene sik engko diculke maneh ya bolo. Arek Bali nih kok isih penasaran ya bolo karo perpesan ya bolo. Sik dajal pisan maneh ya bolo. Peleti ngene iki. Menawa kena gonge bolo. Wis ready bolo, lempar lagi bolo. Pisan maneh ya bolo yo. Oke. 1 2 3 ready. Yo babone yo. Pisan maneh tenan iki bolo. Wis sore bolo. Langsung cling strek mantap kena bolo. Wader ternyata bolo. Ya wis bolo nek ngene iki. Perpesane sing ning ngarepe tak kira iwak gedhi, ning ya ora kenane cilik-cilik meneh bolo. Ya wis bolo iki iwak terakhir ya bolo. Bar iki tak culke iwake. Terima kasih ya bolo semua yang sudah menonton video saya sampai akhir. Dan yang udah subscribe terima kasih, yang belum subscribe YouTube ini tolong subscribe dan ketik loncengnya biar tahu informasi selanjutnya di seputar apa pening ini ya bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Sampai jumpa di video selanjutnya ya bolo.